Putuku nggarep Puntadewa wonten ing adhawuh eyang jeneng sira wis kelakon. Ngeningake Sajagung Srebut Sajiraja Suya kunjuk ana ngersane sing gawurip. Kabeh kok wujudake pala kasimpar pala gantung. Lan pala kapendhem lan jeneng sira bisa ngumpulake pandhita cacah 7. Nalindra cacah 100 wis bisa diwujudi mat kang saka kuwi ngger Puntadewa. Ora saben Nalindra bisa ngeningake Sajagung Srebut Sajiraja Suya. Seniksen jagat saisine kowe kuwi Nalindra ber budi bawa leksana ngger. Nuwun sewu kula pun supala. Parmatur kaliyan Paduka sinuwun. Nuwun sewu. Estunipun ing saged ngantonaken Sajagung Sajiraja Suya menika Sira Prabu Duryudana sanes Paduka sinuwun ngamarta. Badhe kula bubaraken karana menapa Paduka saged ngantonaken Sajagung menika karana wonten Nalindra Indrawati Prabu Kresna. Prabu Kresna niku Nalindra sisrane DP uripe ning kono melu kono uripe ning kono melu kene. Uripe kados kemladhian Ratu Ndrawati. Sumala. Jaman kowe lair mbiyen iki sing mangku Ratu Ndrawati, kowe lair iki sing mangku aku. Kowe iki putrane Paman Supali. Jroning kowe lair tak pangku tak sumpah yen to uripmu besok ana donya luput karo Ratu Ndrawati genep 100. Tegese matimu tanganku. Tak etung bengi iki kowe wis luput karo Ratu Ndrawati genep 100, Cakra Baskara tumuli tampan ana. Nuwun sewu Nalindra ingkang wonten madaning alun-alun. Nalindra cacah 100 negari ing ngeseni kan Nyai Prabu Puntadewa. Awontenaken Sajagung Srebut Sajiraja Suya. Nuwun sewu sinten Nalindra ingkang jengkar saking Palungguhan, tegesipun menika mungsipun para Pandhawa. Dara apa? Duryudana Kem jengkar saka Palungguhan, tegese mungsih Werkudara. Ya. Sinuwun kowe mau sekutron kan Wadyabala saka negara Giribajra. Inggih. Iki Yai Prabu Puntadewa wis bisa kelakon ngene Sajagung sesaji Raja Suya. Prabu Ndrawati ngendikan sapa sing lungguhe jengkar saka Palungguhan mungsuhe para Pandhawa, mongko sing jengkar saka Palungguhan mung aku dhewe. Mulai kang saka kuwi paman besok Pandhawa ditimbali manegara Cina Andrawina ana Pramanakati gawe omah ning kono Andrawina mengko separo Andrawina omahe obongen lakone besok ngono kuwi
Sapa sing bisa ngundurke Werkudara? Gedhe ganjaranmu. Aja kirang kumuyu was mundura mumpung durung lampus sira maju wani mring awak mami yen sira tanedya mundur mesti bali dadi layon sengong gemblong aja tansah gawe bingung nek madyaning marga tan murung nemaki pati yen tan bali sira mesti tekeng leno jangan mati iya iki satriya muncul wong sekti mandra guna aja siji aja siji pan sewu bareng maju nyodot-doti dodo Gonas Ganes karo Marti sing koyo apik aku Gonas Ganes wicarane wong ayu duwe sapa ujung jarine lopo ha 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 ora urung prateng lalis
manipura lampahan dalu punika pun saged unjuk syukur wong ngasani Gusti Kang akeh jagat inggih menika sesajaipun nyebat saji raja suya nah sampun kelampahan padha kunjuk syukur wong ngasani Gusti Kang jagat mugi keluarganipun Mas Johan lan Mas Johan tansah pinarya slamet rahayu wilujeng sak pegawe-pegawinipun sedaya tansah pinarya slamet rahayu wilujeng Mas Johan sedaya nggih nyambut damel lancaran kathah rezekinipun barokah lan kathah andadosaken tentreming keluarga monggo nuwun syukur wong ngasani Gusti Kang jagat nggih